umpama aku duwe masalah tenan iku mergo kersane Allah, ora perkara kalah mbek ber. Lah era Nabi Muhammad yo ngalami hal yang sama yaiku diteror Muhammad kena misoi lata uzza, mbok kowe kena akibat buruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat channel Tuan Guru, semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman dan Islam, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Mari kita simak ceramah dari Gus Baha. Semoga apa yang beliau sampaikan nanti menjadi ilmu yang bermanfaat dan barakah buat diri kita sendiri dan orang lain. Amin amin ya rabbal alamin. Mari kita simak ceramah dari beliau. Yang ngaji dawuh Sayyidina Ali, angin itu sudah bisa dikendali. Wong Allah yang mengendali nawai ngistilah no birifin sorsin atia atia u balilo. Sangka kata ata yak tu utuang. Jadi pangeran yang mengendali angin, angin itu sudah balilo orang nurut. Wes angin era nurut di kombinasi nombe banyu sing diistilah no Allah inna lama tohol mak tohol itu lacut. Banyu nak normal dikendali no Allah. Tertib udan yo tertib banjir ning kanal tertib tapi Allah istilah nabi ya mbak ketika aku penyiksa kaum Nabi Nuh itu banyu tak baro lacuk dadi awur-awur iso bayangno wong kecemplung ning banyu sing ngawur dadi banyune pasti dipremakno lah apa dipremakno wis gak ben nabuk ya kan mung ngelok-ngelok yo mergo disebut apa Allah Tawo mana nih? Mati. Jadi uang itu nak ngalim tafsir nanti pun ngerti. Koyo opo, uang. Nuwah itu disebut preman, Allah preman gua kah mabuk. Wus gak di peradaban. Ya banyu di kehak. Tawo. Tawo. Wus arab arabnya bang. Jangan kata gada itu kan tiga bebas. Rusak. Tawo. Sementara nak tertib. Wa im min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadari ma'lum. Iku kondisi normal, semuanya ditakar diukur. Daerah iki tak kaya udan sak mene, daerah iki bi qadari ma'lum. Iku yo tertib. Tapi ning bab penyiksaan iku banyu dikek hak Allah. Allah. Wis ki ngawur. Tuntas ngono. Mulane kula wingi matur. Banyu iku dasar telak, nak terpola iku seneng. Yo contoh gampang mau main selancar. Ombak sing dahsate ngono tapi polane jelas. Iku malah seneng pemain selancar. Muga polane jelas. Saiki ana banyu sawangane tenang tapi togo. Wayahe mbok renang dhewe cucu kuwi lah. Wong dene ora minat kok gawe renang. Bareng kowe mambles ning dasar teko meneh. Iku togo. Iku min balaghatil Quran iku sesuatu disifati koyok sifate iku. Ketika kaum Nabi Nuh disiksa air, kok air sing tolong disebut inna lama tolong. Nah, itu hebatnya si Dina. Karena beliau keahlian itu jadi orang-orang banyu sedasat koyok zaman Nabi Nuh. Mereka diistilahnya tolong. Jadi pangeran meskipun semuanya diurus pangeran, tapi pangeran istilahnya itu sakar. Sakar. Karena apa tolong sakar. Jadi banyu ini tolong, angin ini atiyah. Atiyah itu balik. Balik. Kerja sama wong balik lo, wong tong. Akhirnya wis ra duwe peradaban, ono anak Nabi Nuh, anak Nabi wis ra duwe peradaban, nang lagi tong apa? Lagi tong. Cara kok dia akhlak ya? Gimana? Lambat. Tapi pasti kok ra dia akhlak kok. Lah kuwi nak nganti ngalim ngene iki. Iku sajak sate saram balik rasa ngono. Sesane ngalim Quran nganti ngene iku ben roh jami'u kalami subhanahu wa ta'ala. Tapi lagi roh bedane kualitas dawuhe Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi sak pinter-pintere ahli tarikh Kiai Mansur iku mau nulis ma'in muhrik air yang menenggelamkan. Dene ora duwe sensitif urusan lughat balal. Quran ora cerita muhrik, cerita toh. Apa cerita napa? Allah. Jadi togotok maknanya lacut, lacut itu orang terkendali, orang terkendali itu gak tertib. Yang tinggal barang yang rusak itu karena polanya tidak tertib. Sebut tau. Saya ini berarti sebelum mufasir cerita asbabin nuzul, lafadz itu diselesaikan dulu. Nah, Imam Suyuti terus menyelesaikan lafadz aswa di makna saya, ahsan di makna hasan. Gue benurano ke iskalan, mosok sing diwales amal paling elek, sing diwales amal paling abe. Padahal hakikate semua amal dibalas. Ora paling elek, ora paling apik. Sebab apa fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah.
Aisyah atau orang no sopo Allah Allah itu bika finklan dat sing cukupi abdahu engkaulane Allah. Ayin nabi ya tegese ono to Allah ora nyukupi nabi bala berarti nabi ne dibuang bala berarti Allahu kafir wa yukhawifuna lan padha neror sapa ngakeh mesti medekne ku neror wa yukhawifuna lan padha neror sapa ngakeh ka ing sira al khitabu te khitab lahu kedue nabi ka iku ning kanjeng nabi neror kowe Muhammad utawa nakut-nakuti medek-medekne sapa ngakeh ka ing sira Muhammad billadzina kelan wong akeh maksudnya sajane ya ora wong min duni sanging liyane Allah misale ayil asnami tegese kowe ku diwedekno berhala maknanya diwedekno piye Muhammad kowe nak misoi lata misoi hubal misoi uzang kok kowe kualat nah kualat kowe terus stres kowe depresi etak tulu tegese iso mateni apa asnam hu ing Muhammad au tukhbiluhu utawa iso mboblokno apa asnam hu ing Muhammad jadi ketika nabi ku mulai menegakkan tauhid konsekuensinya kan harus ngelek-ngelek bro lah ketika ngelek-ngelek bro lo itu ditakut-takuti wong kafir ya bahwa asnam itu berhala itu akan bisa membunuh nabi atau bisa membodohkan nabi ujian apa wa yukhawifunaka billadzina min duni katus niku lho napa ceritane Nabi Hud lho Gus ceritane Nabi Hud kan ngoten sami napa antumalatung zirun niku lho terus keyakinane kaum Nabi Hud nak Nabi Hud napa ngelek-ngelek napa berholo niku rak mesti engko entuk efek negatif sangka berholo cara wong Jawa dhisik ora oleh ngetok wit gede ora oleh macam-macam kuatir kena apa kesambet ya cara wong apa kesambet terus niku lho innakulu illa taraka ba'du alihatina bisu jadi kan malah nek kiai-kiai saiki kudu bahagia haram gak bahagia mergo nek kowe ora bahagia ngowah-ngowo bar ngetok wit gede mesti darani kesambet soalnya wit gede gue patok masjid mulane patok nuang ngawoi perkara utangnya akeh ya ono kiai utangnya akeh bari gue ngetok wit gede nih kuburan tinggal masjid kan terus nuang ngawo terus omong dewi nyongkon nih mesti kena kesambet maksudnya kesambet kredit nih gue lah gue nak si bingung gue tuh dijelas nonya benar apa benar salah paham mari fitnah itu jumpa pers bahwa saya bingung gak ada hubungannya ngetok kayu gede tapi mergo kredit itu jatuh tempo itu tidak itu biasa udah aku lebih meteni timbang wet gede jadi nabi-nabi di sini gue ngekei penjelasan mergo ketika kaum memuni innakulu ila ataroka ba'du ahliyati nabisu terus nabi-nabi menikola ini usiju wa asyadu andi dari umat usiju umpama aku dua masalah tenan itu mergo kersane Allah orang perkara kalah beber lah era Nabi Muhammad yang ngalami hal yang sama yaitu di teror Muhammad kena misoi lata uzza engkau kue kena akibat buruk itu maknanya apa wa yukhawifunaka billadzina min duni wis dong ya jadi wa yukhawifunaka maknanya ngono lah billadzina ya terserah nak era asnam ya asnam nak era demit ya demit kredit ya masuk ora iki masuk masuk lek bojo masuk iki bojo cak bodho ora bener kabeh yang menakutkan ya sakjane tafsir diwaca ngene ya gampang ya dadi pinter gampang kok nek tak wacana gampang nah iya ngono kudu ora iso tafsir yo gampang tafsir ae ngenteni ana sing maca ana sing mikir sekarek nom sinau dhewe bingung wa man tisabane wong yudhi nyesatna sapa Allah Allah fa malaku mungkarani kudiman min hadin te sing nunjukna jadi siapapun yang disesatna Allah wis ora bakal ana sing iso nunjukna sing ngene iku ora usah mbok lebokno ati terus nak ngono terus piye wong kersa-kersane Allah kok disiksa goblok ya wis nunjukna tamamu kudratihi taala bahwa Allah itu kudrohe sempurna sehingga ketika Allah menghendaki ndak ada yang bisa melawan kowe ora usah kan protes kafir apa la yus'alu amma yaf'al wa hum nabu yus'alu kadang-kadang tiang-tiang berpikir kalau apa yang menyesatkan kenapa Allah nyiksa ya kayak kowe gawe omah itu apa gawe WC itu apa kamar tamu terserah kowe sing di tanah kowe ya kowe bosen ya diwalek omah sing di kamar tamu saya iki dadi WC ya wis ya bebas kok kowe di kambe api rambut engko sing elek malah ya terserah kowe kowe sing
Nek ben ganti yo ganti, men ora ganggu kabeh ora ganggu kabeh. Lan Dewi Imam Ghazali sing darani dolim ku nganggo wae wong liya. Lah donya kabeh wae apa itu dolime ning ndi wong. Lah daripada nerangno tauhid kowe bulat-bulat. Suwen apa? Rai-rai kowe terangno kangelanan. Sing darani dolim atas sarfi milkil ghairi kowamu menggunakan sesuatu yang milik orang sak dunya wae Allah kabeh. Dolime ning. Dadi Allah gawe kowe mubalek terus gak payu blas iku yo gak dolim. Nanti kuwere ya ora. Cuma sak akeh. Wae pandemi sklenger malah. Kok payu nah tenang. Bujungane payu to, Rom. Wes wis payu nah. Wes payu. Wes payu. Dalam wes boleh ora mutusan. Agak kurang urusan ya, ampun. Kurang urusan itu. Luah, luah. Ya, jadi wa yukhawwifunaka billahi minan. Ya tak warah ya, pokoknya hubungan dengan Allah Ta'ala ini hubungan takwid wa taslim iskabew kersana kira usah mikir macam-macam. Jadi misalnya wa mayudilillah wa malagunat Allah al-qawi Allah an-nafid amruh Allah itu dat sing an-nafidhi amruh sing dikersana mesti tumus, mesti terjadi. Sehingga ketika Allah ngersana idlal ya mesti fama lahu minhaj. Kalau Allah ngersana menyesatkan tidak ada bisa memberi petunjuk. Atau sebaliknya nah Allah ngersana kita untuk petunjuk yang enggak ada yang bisa menyesatkan. Nanti kira usah wedi urip ning Amerika ning Eropa. Nah jan kentuk hidayat urip ning diwe untuk hidayat. Dan arah hidayat pinggire masjid lho ragan bising. Roh adan enggak ada problem. Ramen. Ramen. Tapi nah untuk hidayat itu ning Amerika ku nangis mergo ora krungu. Padahal zaman ning kampung krungu adan masalah. Kalau sering diceritani tiang-tiang Korea sing kerja ning Korea. Kulo riyen Gus nak mbek iki ora pati seneng. Bareng teng Korea iku seneng. Jadi tonggonan iki yo ribet. Lha kan kiai nak terlalu semangat kiai kan ribet ya kegiatane. Mulai sponsor mesti masjid ibadah hormat kiai ibadah itu kan yo ribet. Wong ora kok berpikir awake dhewe. Sing kiai terlalu semangat, mulane kanjeng Nabi agama itu semangat teman-teman sakit tanggamu kan ribet. Sampai dijak kegiatan. Masjid jak ngresiki baru ku salat bumi istighosah, baru ku salat bumi. Ribet kan? Tapi Mister Huan terus krimu wantel. Tapi bareng ning Korea ora krungu Allah, ora krungu istighosah adekne Kang. Heeh. Dadi wong yo ngekeki jeda wong urip bareng. Mulane bener kanjeng Nabi ana wong desa ingin eling weduse eling untane. Sing muat wong njen wong alim hafal Quran eling Qurane. Dijak maca Quran suwi malah eling weduse. Cara munak cara muat iku munafik wong diwacana Quran kok eling. Tapi bareng lapor Nabi ternyata Nabi ku bela sing eling wedus. Oh, makom eling wedus kok kok eling Quran. Yo ben eling wedus wong makome. Wedus. Wedus. Kaya kowe ngene iki makome ngaji yo ngalekno masalah kon paham. Yo ora usah pokoke masalah. Beres pokoke penting lali masalah iku sak. Kok kon paham. Iku target sing berlep. Ngurai-rai menghindari masalah di kono kok paham. Bocah kok. Begale rabi, rabi nabi sederhana teori ini kayak rabi, kok aku tulis dasar wa asonu. Pokoknya baru kayak rabi, kayak rajinnya gue sapi, kok bayang non riman. Akhlaknya apa? Hafidh. Wah, aneh-aneh. Wah, semua ngomong lanang gue kok kurang ajar tenan. Kalau nih bocok gue sih kono, ah api an hafi, lebahmu. Sesengaju. Hari itu, ini gue sombong gak? Di selera ini sombong. Sombong. Wong ruwet tuh, gue semar sholat padu. Nabi sih wong paling top enak ngajari umatnya, supaya aku dulil kasor. Rono dan hadis. Rabi, ini ribet. Ketika Nabi ngekek pilihan papat itu terakhir fast bar bida didi. Ijeng dikan taribat jatek, wes jomong ya. Ribet ya. Ya sangat ngantil aku ya, jadi nak ngaji, wes yang tenana.
senajan tuh ora paham, oh, senajan tuh ora paham, penting tenang. Sangane lu ngadoh. Perjalanan 3 jam anjir. Mulai do majlis turu. Terus gunanya itu perjalanan tuh jam itu tidur. Cara mbak mbak itu ngaji ngaji ya segeman niat no maham no demen gel lo waman tisabani muyahdi nujuk no sopa Allah famalahu mungkora no ikut duiman minudilin teseng nyesat no wodoh ketika Allah ngersak no yudlil gak ada yang bisa memberi hidayat wali aneh ketika Allah ngersak no ngeke hidayat gak ada yang bisa menyesat alesa no tora no sopa Allah bi azizin dat sing menangan ikhulibin diksi dat sing menangan ala ambi ngatasi keputusannya Allah dinti komen terdat sing duweni penyiksaan min a'da'i sang pura-pura musih Allah jawabin apa? Dala berarti Allah aziz woy nafine buang no? Berarti Allah aziz woy cukwalik loh ya woy bala bi dijawabin nafsi terus jadi mus jadi misalnya contoh yang terkenal ini kok alis Allah yang kami hakimin bala berarti Allah itu cara dijawab na'am kafir nah dijawab na'am berarti bener Allah itu laisa ya kafir dijawab apa? Bala. Bala, ya pokoknya leng-leng ya, pokoknya nak bala itu menjawab nafi, terus nafi ini itu ilang. Ilang. Ya, misalnya kita takoi, alastum bi alimin jawabnya itu bala. Ben keren, oh. Bala. Bala. Walain sa'al takum. Walain telam kulamu kosamin tam kosam. Nah, cara yang kitab-kitab nahu jenengi tau teatun lil kosam. Maksudnya, wawahi la'in sa'al takum. Agar lam-lam ngono lamu kosamin nomor ayat tauti ahlil kosam hakikatnya wawahi lain sa'alta lamun takok siro Muhammad yang kufaro Makkah zaman itu misalnya buat takok iman khalaq as-samawat manti sopoh iku khalaqo gawe sopoh man as-samawati yang berok ke langit wal ardo lan bumi layakulunna yakti ini walain sa'alta lan nalikane takok siro hum yang kufar atau kufaro Makkah lamu kosamin mante sapa iku khalaqo gawe sapa man as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan gawe ing bumi. Lah iku lu naik ini bakal ngucap to jawab sapa kufar Mekah Allah. Utek kabeh sing gawe iku apa? Dados dakwah teng Mekah iku ya enak ya ora. Enake iku mereka sudah di keyakinan dasar sing hakikate pangeran iku Allah. Apa? Tapi ora enake wong muni apa kok tasrek tetep mensekutukan Allah. Nak ning Jawa repote iku zaman iku apa ora roh. Tapi nak sing darani sayang widi ya rodok lumayan. Rodok napa? Rodok lumayan. Dadi njen resikone dakwah iku nak sing roh Allah engko ya nyatane tasyrik napa? Engko ateis Allah wae ora roh. Ya ribet. Napa? Ribet. Mergo iki kan ceritane Allah wong kafir Mekah iku percaya syirik. Tapi nak ditakoki la yaquluna wis kaya kaya ning peradaban cara takok wong apik wis apa kiai. Tapi nek ana anut ya mo. Ribet kan? Yes, yes ngono iku dunya. Alhamdulillah, alhamdulillah kita telah menyimak atau mendengarkan ceramah dari Gus Baha. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat, menjadi tambahan ilmu buat diri kita sendiri dan orang lain. Amin amin ya rabbal alamin. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.